الراحمين فرج على المسلمين عطاك ربي جزيل وكل فعل جميل وفق أملنا طويل فجد على طابعين يا ربي ضاقنا من فعل ما لا يطاق فمن بفاقر غلا لمن بذنب رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل ذنوب واستر لكل عيوب واكشف لكل كروب واكفي أذى المؤمنين واختم بأحسن ختام إذا كان الانصراف وحان حين الحمام وزاد رزق الجميل ثم صلى وسلم على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. الضرب الرابع المتممة. الضرب utawi warna ar-rabi'u kang nomor 4. Al-mutammimatu iku pira-pira ilmu kang gawe nyempurnakno. Termasuk ilmu syariat sing tergolong terpuji sing bagian nomor 4 yaitu ilmu-ilmu sing gawe nyempurnakno. Wadzalika utayan mengkono-mengkono al-mutammimat fi ilmil Qur'ani iku ing dalem nerangno ilmu Qur'an. Fa'innahu maka setuhune ilmu Qur'an. Fa'innahu maka setuhune ilmu Qur'an yang qasimu iku kebagi apa ilmu Qur'an kebagi ilama marang ilmu ya ta'ala kang gumantungan apa ma ya ta'ala kang gumantungan apa ma kang berkaitan apa ma bilafdi kelan lafaz. Contohnya ka ilmu qiraati kaya dene ilmu tentang qiraah, ilmu tentang cara maca. Wa makharijil hurufi lan pira-pira makhrajul huruf. Wa makharijil hurufi lan pira-pira makhrajul huruf, tempat metune huruf sing saka ndi. Kaya dene hamzah ya saka Quran dan seterusnya ya. Kaya dene ilmu qiraah nggih. Lah kalau yang kita pelajari ya lewis bar MI kemudian bosan biasanya itu baru tahapan waca baru tahapan waca. Artinya tahapan waca itu ya sekiranya bocah iso maca Quran ya wis. Padahal dalam urusan qiraah ya dalam urusan qiraah itu ada 7 qiraah yang memang disepakati oleh para ulama. Jadi ini bahasanya wong Jawa itu kan ono ilmu tajwid. Ilmu tajwid itu diantaranya yang dikaji adalah membahas tentang qiraatul asrah. Cara maca Quran sing modele 10.
Yang 7 itu dianggap sebagai qiraah sing mutawatirah, yang seluruh ulama itu sepakat itu diperbolehkan. Kemudian yang 3 itu disebut qiraah asyaddah, qiraah sing recel yang tidak diikuti oleh para ulama. Contoh diantaranya gini, sampai ada maca Fatihah, contoh sederhana itu kan ada alhamdulillahirabbil alamin. Nek mantik yo min. Dadi nune meskipun iku harokat Fatihah ketika sampean waqafna ya disukun. Dan itu yang sering kita baca ya, alhamdulillahirabbil alamin. Tapi juga ada ya, sebagian ulama yang cara bacanya bukan alamin kemudian nune mati boten. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, yo leren ya, tapi nune diwaca alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ar-rahmanir rahim. Padahal waqaf. Sampeyan krungu ana wong kok maca kaya ngono, mesti sampeyan salah, ora tau ngaji. Padahal sing ora tau ngaji sampeyan. Nah itu masalah qiraah. Sedangkan yang kita pelajari pada saat kita MI atau pada saat kita SD kemudian bar MI, bar SD terus bosen ngaji Quran biasanya gitu. Itu baru alhamdulillahirabbil alamin, durung alhamdulillahirabbil alamin. Ada yang membaca wadduha, kemudian juga ada baca wadduhai dan seterusnya. Masih banyak qiraah yang semestinya kita pelajari tapi bukan apa kita pelajari. Apalagi tentang makhraj huruf, huruf ini keluarnya dari mana dan seterusnya. Mulanya di antara sifat Kanjeng Nabi sing banget dipuji, itu Kanjeng Nabi adalah afsahu man nataqa bid-dal. Nabi itu nate membanggakan salah satu sifat yang dimiliki beliau yang berkaitan dengan huruf. Jadi beliau nanti ngendikano ana afsahu man nataqa bid-dal. Aku kuwi wong sing paling fasih ngucapno huruf dal. Padahal boten saged nulis, boten saged maca. Tapi sekali mengucapkan huruf dal, itu ternyata beliau paling fasih. Karena apa? Karena dalam standar Islam, wong maca dal sing mesti benere, sing mesti benere, itu kalau memang elat pinggir elat kanan kiri kuwi nempel ning gone pipi bagian kanan, yo nempel pipi ning bagian kiri. Sampai mesti kangelan, nggih. Umpama iso malah keliru, nggih. Umpama iso malah apa? Keliru. Pinggirane ilat sing bagian kanan yo nempel pipi bagian kanan, sing kiwa nempel pipi bagian kiwa. Iku nek sampean iso, itu paling fasih wong sak alam donya. Tapi rata-rata ajarane guru kita gak ngono. Karena itu pasti sulit. Dan Rasulullah mampu membuktikan itu. Biasanya ajarannya guru-guru kita itu nek maca dot piye carane ilat bagian kiri nempel ning gone pipi sing bagian kiri. Meskipun sing kanan gak nempel. Utawa sewalike, nggih, utawa sewalike. Ilat sing bagian kanan nempel ning gone pipi kanan. Meskipun sing bagian kiri ora nempel ning gone pipi sing bagian kiri. Tapi Rasulullah ternyata mampu, nggih, mampu nempelno ilat sing bagian kanan ning gone pipi kanan, sing kiri ning gone apa pipi kiri. Mulane Kanjeng Nabi itu banget membanggakan ketika beliau ngendikano ana afsahu man nataqa bid-dot. Aku iku wong sing paling fasih ngucapno huruf apa? Dot. Lah sampean wis maca Quran wis gelem wis apik kan, ya apik. Kok malah fasih-fasihan barang wis pokoke bener iku apik. Ngerti dawa deke wis apik kok. Wis kaitane karo ilmu qiraah wa makharijil huruf nggih. Artinya yang berkaitan dengan lafaz saja itu sedetail itu Islam kalau membahas. Sedangkan yang kita pelajari itu paling berapa persen? Mungkin ya 0,001%. Itu yang berkaitan dengan lafaz ya. Kemudian wa illama lan marang ilmu ya ta'ala kang berkaitan atau gumantungan apa bil makna kelawan makna. Ono kalane ilmu Quran itu berkaitan membahas mengkaji tentang makna. Contohnya kata tafsir kaya dening tafsir. Fa inna timadau krana setuhune tetanggenane tafsir aidun halimane ala nakli iku ing atase nukil. Nukil iku jiplak sangka apa sing tafsirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dadi nukil nek cara saiki ya gampangane copy paste lah nggih. Dadi sampeyan niru. Idil lughatu krana utawi lughat. Idil lughatu krana utawi lughat krana utawi bahasa bimujarradiya kelawan murni bahasa la tastakillu iku ora iso deweni kono apa al-lughat apa bahasa bi kelawan tafsir.
Karena kalau kita hanya mempelajari tentang bahasa kata tok, itu tidak akan bisa mewakili tafsiran dari Al-Quran. Karena gini, Quran itu unik. Normalnya seseorang itu ketika mau ngomong di hadapan orang lain, itu biasanya menggunakan bahasa yang sekiranya orang lain itu paham. Jadi biasa yang sering digunakan oleh orang lain itu apa? Biasanya itu yang dipelajari oleh para mubaligh. Wong sing biasanya ngomong biasanya mempelajari itu. Jadi sekiranya wong sing tak omong itu paham. Tapi Quran itu beda dari itu. Quran itu menggunakan bahasa yang mungkin di kalangan orang Arab sendiri jarang digunakan. Contoh, dalam Al-Quran itu ada kata-kata anajem. Anajem itu lafadz yang biasanya di kalangan orang Arab ikut maknani lintang. Mulane ono anajem, Jadi anajem itu biasanya ning gone kalangan wong Arab piyambak iku tek maknani lintang. Tapi ternyata Al-Qur'an dalam sebagian ayat kata-kata an-najm itu tidak diartikan sebagai lintang, tapi diartikan sebagai wit-witan sing ning kono ora ono batange. Kaya dening wit semangka kan merambat. Nggih, itu namanya apa? An-najm. Dadi ono kata-kata sajarun, sajarun itu wit, ya kaya wit pelem, ono wite munggah, ono batang, itu namanya apa? Asyajar. Kemudian ada an-najm. An-najm itu adalah wit-witan sing ning kono ora ono batange kaya wit semangka dan seterusnya. Melon ya, melon barang itu termasuk apa? An-najm. Jadi keunikan Al-Quran itu adalah menggunakan sebuah bahasa, meskipun bahasa itu jarang digunakan oleh apa? Masyarakat Arab itu sendiri. Itu yang pertama. Mulane nek cara versi Ihya fa idil lughatu bi mujarradiha la tastaqilu bi. Karena kalau yang kita pelajari itu kaitannya dengan bahasa, bahasa itu tidak bisa mewakili, tidak bisa menafsiri Quran. Bahkan kalau arti dari bahasa itu sampean gunakan secara mutlak, itu nanti akan keliru. Contoh contoh ayat yang sampean apal, ketika sampean membahas ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu kalau sampean artikan secara letterlock, secara bahasa, selain orang-orang yang dapat murka dari Allah. Jadi al-maghdubi alaihim itu adalah orang yang dapat murka dari Allah. Orang yang dapat murka dari Allah itu bukan hanya orang non-Islam, bahkan orang Islam sendiri itu dalam kondisi tertentu tetap dia mendapatkan murka dari Allah. Mulane kita jangan sampai meremeh kemaksiatan yang kita lakukan meskipun sekecil apapun. Karena apa? Karena ada peluang di mana Allah Subhanahu wa taala menjatuhkan murkanya pada saat kita melakukan maksiat. Itu kalau kita berkaitan dengan bahasa, Tetapi ternyata lafaz al-maghdubi alaihim itu yang dimaksud dalam Al-Fatihah itu ternyata orang-orang Yahudi. Karena orang Yahudi itu punya sifat di mana tahu akan kebenaran, tapi kebenaran itu dirahasiakan. Nyampe no ora gelem. Kemudian selanjutnya waladhdallin, dan orang-orang sesat dan tidak orang-orang sesat. Orang sesat dalam ayat itu yang dimaksud itu adalah orang Nasrani. Sehingga orang Islam tidak mungkin masuk dalam kata-kata ad-dhalin dalam surat apa? Al-Fatihah. Paham ya? Jadi ad-dhalin itu kalau secara bahasa adalah orang-orang yang sesat. Lah kadang kita kan ya tahu sesat. Biyen ya tahu sesat, biyen ra tahu nglakoni salat berarti kan sesat. Utawa melu aliran apa lah, aliran agenda-agenda elok kabeh. Itu sesat bareng. Tapi orang mungkin sampean masuk dalam redaksi waladhdallin dalam surat apa? Al-Fatihah. Karena ad-dhalin dalam surat Al-Fatihah itu yang dimaksud adalah apa? Orang Nasrani. Mulanya kalau kita hanya mempelajari kaitannya dengan bahasa itu, maka potensi kita menafsir Al-Quran potensinya ya keliru. Potensi seperti ini pernah terjadi erane para sahabat. Para sahabat itu sangat sedih sekali ketika Rasulullah itu menjelaskan bahwa orang yang di situ pernah melakukan syirik maka dipastikan masuk neraka. Ketika Rasulullah menjelaskan seperti itu, seluruh sahabat itu susah. Orang yang pernah melakukan dolim, orang yang pernah melakukan dolim itu dia masuk neraka. Ketika Rasulullah menjelaskan seperti itu, ternyata para sahabat susah kabeh. Sampai Rasulullah sendiri yang tanya, kenapa kalian semua itu susah? Kemudian sahabat pada curhat dhewe-dhewe. Kula susah ini gara-gara dawuh jenengan.
Bagaimana mungkin kami ini tidak pernah melakukan kedoliman? Masing-masing dari kami itu pasti pernah melakukan kedoliman. Kemudian setelah sahabat curhat seperti itu, ternyata yang dimaksud oleh Rasulullah, yang dimaksud kedoliman itu adalah kesyirikan. Kesyirikan. Dan masyarakat kita itu kadang ngawur. Orang ahline ngomong sagenai. Contoh, ini tak baleni karena ini sangat viral sekali, ya, sangat viral sekali. Dan elat-elate wong awam nglakon iki, ngucap iki. Ketika kita membahas al fitnatu asyaddu minal qatl, itu kan bukan hanya fitnah sampean ngrasani wong, kan boten. Al fitnatu asyaddu minal qatl, bahwa fitnah itu lebih dahsyat, lebih ngeri daripada apa? Pembunuhan. Itu yang dimaksud adalah al kufru. Jadi darajatul kufri, derajat kekufuran itu lebih ekstrim, lebih negatif daripada sampai mateni wong. Terbukti apa? Terbukti di mana Allah itu masih membuka pintu maghfirah kepada orang yang melakukan pembunuhan. Tapi kalau ada orang mati dalam keadaan kafir, wis mesti jatahi masuk apa? Neraka. Lah repote lambene kita wong awam-awam iki kadang ngomong fitnah, al fitnah tu asyaddu minal qatl. Guwuh bute ra kaprake. Goblok kok gobot. Mulane iki kaitane karo tafsir, Mulane di kalangan para sahabat sendiri itu kadang memang ya bingung. Satu contoh seperti ini ya. Ini adalah sebuah peristiwa yang dulu pernah dialami oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas. Jadi pada saat itu Sayyidina Umar bin Khattab iku ngumpulno senior perang Badar. Jadi sahabat-sahabat yang ikut perang Badar itu semuanya dikumpulkan dalam satu majelis. Kemudian setelah kumpul, Sayyidina Umar itu memanggil Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas pada saat itu isih cilik. Lha ora isih cilik piye? Sayyidina Abdullah bin Abbas niku ketika Kanjeng Nabi kapundhut, itu usianya baru 15 tahun. Jadi banget isenomi. Nggih, banget isenomi. Kemudian ketika Abdullah bin Abbas niku memenuhi panggilannya Sayyidina Umar bin Khattab, senior perang Badar itu karepe ya emoh. Kenapa mereka tidak mau? Alasannya ya masuk akal. Bagaimana mungkin bocah enom iki sampean kumpulno bersama dengan kami? Padahal kami memiliki seorang anak yang seumuran dengan orang ini. Jadi karepe pejuang-pejuang Badar iki tidak selevel kita, tidak sekelas kita. Wong kita wong tua-tua kok bareng karo bocah cilik. Tapi memang pada saat itu Abdullah bin Abbas, Ibnu Abbas itu ngalim tenan pancen. Kemudian Sayyidina Umar mengajukan sebuah pertanyaan, yaitu mengenai tafsiran ayat Al-Quran idza jaa nasrullahi wal fath ila akhir surah, idza jaa nasrullahi wal fath. Kemudian sahabat-sahabat yang dulu pernah ikut perang Badar itu sebagian ono sing jawab, sebagian ono sing ora gelem jawab. Entah ora iso utawa apa wa alam bisawab, sing jelas sebagian sing jawab loh. Lah di antara jawabane senior perang Badar itu ternyata Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah kepada kita semua, yaitu dengan takluknya Mekah Al-Mukarramah. Kemudian setelah senior perang Badar itu menjawab, kemudian Sayyidina Umar takok ning Ibnu Abbas yang notabene sahabat sing paling enom sing tek kumpulno Sayyidina Umar. Cara komentare jenengan pripun? Jadi Sayyidina Umar itu ora gengsi, meskipun beliau iku yo ngalim nggih, tuwa nggih, tapi boten sungkan tanglet kalian sing nom. Ternyata jawabane Ibnu Abbas, ayat idza jaa nasrullahi wal fath iku isyaratun, merupakan sebuah isyarat dari Allah Subhanahu wa taala tentang kewafatannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Makkah itu sudah ditaklukkan, maka secara otomatis Kanjeng Nabi sudah mau wafat. Ternyata benar. Jadi yang dibenarkan oleh Sayyidina Umar adalah jawabannya Abdullah bin Abbas. Artinya gini, memang sebagian ayat Al-Quran kadang sahabat sendiri itu masih remeng-remeng.
Dan itu yang mengetahui ternyata sahabat sing liya. Apa meneh sampean-sampean, mulane sampean aja ngawur. Sithik-sithik dalil al-fitnatu asyaddu minal qatl. Utawa nganggo jenengku barang. Jarine Gus Ropek kene. Wah, paten wong. Ngajine kurang suwe. Nggih, wis kaitane idil lughatu bi mujarradiha la tastaqilu bihi nggih. Wa ilama lan marang perkara marang ilmu ya ta'ala kang gumantungan kono apa bi ahkami kelan pira-pira hukume Quran. Bi ahkami kelan pira-pira hukume Quran. Sing ketiga ilmu tentang ulumul Quran, yaitu ilmu yang membahas yang mengkaji tentang hukum-hukum Al-Quran. Kama rifatin nasihi wal mansuhi, koyok ngawerwi dalil kang menasah, kang menghapus, wal mansuhi lan dalil kang dinhapus. Jadi teori manapun iku mesti ono nasih mansuh. Nasih mansuh itu adalah sebagian aturan dihapus dengan peraturan yang baru. Jadi al-mansuh itu adalah sebuah aturan, sebuah dalil yang di situ dihapus. Kemudian an-nasih itu adalah dalil yang menghapus. Jadi di antara mazhiyai Kanjeng Nabi Muhammad SAW, keistimewaan Kanjeng Nabi, syariat Kanjeng Nabi itu menghapus seluruh syariat nabi-nabi sebelumnya. Yes. Iku catat eling-eling. Jadi syariat Kanjeng Nabi itu punya keistimewaan di mana menghapus syariat-syariat Nabi sebelumnya. Mulane biyen tak terangno cara syariat. Syariat itu istilah ono usul syariat, ono furu syariat. Nek usul syariat cara istilah wong Jawa kemudian dikenal dengan ilmu tauhid. Kalau ilmu tauhid itu mulai zaman Nabi Adam ila yaumil qiyamah itu mesti padha. Semisal diantaranya wong kudu percaya pengiran itu siji mesti kabeh padha. Jadi orang mungkin Nabi Isa itu kemudian mengajarkan bahwa Tuhan kamu itu tiga, gak mungkin. Karena kaitannya dengan ilmu tauhid tentang usul syariat, Nabi mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi bahkan ila yaumil kiamat itu mesti padha. Sing beda kuwi furu syariat, cabang-cabang syariat. Itu pasti berbeda-beda. Lah di antara keistimewaan syariat Kanjeng Nabi kaitannya dengan furu syariat itu adalah mampu menghapus syariat-syariat sebelumnya. Di antara salah satu contohnya sering tak terangno, zamannya Nabi Adam iku ana syariat dulur lanang rabi karo dulur wedok gak apa-apa. Nggih, dulur lanang rabi karo apa? Dulur wedok gak apa-apa. Syariat Kanjeng Nabi gak mungkin itu diberlakukan. Sampeyan duweni adik wayu sampeyan rabi dhewe. Daripada gondol wong liya tak gondole dhewe lah. Mboten angsal, oke. Karena kita terbatasi oleh syariat Kanjeng Nabi. Tapi zaman Nabi Adam angsal. Oke. Semisal satu contoh meneh. Wonten syariat Nabi Ibrahim yang meskipun berlaku hanya sebentar. Ono syariat Nabi Ibrahim kuwi wong tuwa nyembelih anak iku oleh. Mulanya sampai orang usah kaget ketika Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nyembelih Nabi Ismail. Kemudian terjadi tebusan. Ketika Nabi Ismail mau disembelih, ternyata teijoli pangeran yang gua apa? Wedhus. Tapi yang jelas ning gone zaman Nabi Ibrahim kok ana syariat wong tuwa nyembelih anak iku boten apa? Napa? Kemudian dihapus. Zamane Kanjeng Nabi boten angsal kaya ngono. Sampai duweni anak, anake nuwakali 7 provinsi ra ketulungan. Kon ngalor malah ngidul ya. Kon sekolah malah turu ya. Iku boten angsal sampean sembelih. Nggih boten angsal apa sampean sembelih. Apa meneh sampean kubur urip, malah tambah gak oleh. Wonten malih di antarane syariat Nabi Musa alaihissalam. Salah satu syariat Nabi Musa alaihissalam yaiku wong-wong sing tau nyembah pedet emas, nggih, tau nyembah pedet emas. Salah satu cara untuk bertaubat pada saat itu adalah kudu dipateni. Sampai enak. Maksiat rasan-rasan cukup istighfar astagfirullahaladzim rontok kabeh. Syariat Nabi Musa itu ekstrim. Wong kok tahu nyembah pedet emas, cara tobatnya adalah dipenggal kepalanya. Cara tobatnya seperti itu. Di antaranya meneh syariat Nabi Musa. Cara bajune sampeyan itu kena telek. Ora kena sampeyan baso nganggo banyu, sampeyan cuci
sampean laundryno boten saged. Ya kudu dipotong. Dadi kira-kira nek lengene sampean sing tengen kena tletong, ya kudu dipotong meskipun sing kiwa dawa, ngono lho ya. Iku syariate Nabi Musa. Erane Kanjeng Nabi dirombak itu. Nggih. Sampean sing lengen tangan kena telek, ya cukup dicuci mawon. Ora usah sampean gunting. Nggih. Dadi pancen ya itulah nggih. Dadi kalau syariat itu potensinya ya berubah. Apalagi dalam urusan pernikahan. Dalam urusan pernikahan, syariat Nabi Musa kuwi wong lanang siji, rabi atusan iku oleh. Dadi sampean umpama dadi raja utawa dadi miliarder lah nggih. Rabi wong wedok 100 iku oleh. Ngono lho ya. Kemudian syariat Nabi Isa dirombak. Ketemu zamane Nabi Isa, ternyata wong lanang siji hanya diperbolehkan menikah dengan satu wanita, gak oleh luweh. Apa meneh selingkuhan malah tambah gak oleh lho ya. Mau rabi loro apa? Gak oleh. Lah erane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata wong biasa wae oleh rabi apa? Papan. Nek wani gitu ya, nek wani. Kita dilarai-raine kok gak wani ya. Oleh papan. Lah khusus kanggo Kanjeng Nabi oleh sangka papan. Wong bahkan ada syariat sing ning kono khusus kanggo Kanjeng Nabi. Umat mboten angsal nglakoni. Contoh, nek ana wong wedok kepanggih kalian Kanjeng Nabi, menawarkan diri, Kanjeng Nabi kula kersa dados garwane jenengan. Kanjeng Nabi, ya wis dadi garwaku, otomatis dadi garwane. Ora usah wali, ya ora usah seksi. Sampeyan ora ana wali, ora ana seksine, iku ora rabi selingkuh jenenge. Tapi Kanjeng Nabi gak ada keistimewaan kaya ngono. Nggih. Kanjeng Nabi meneh ana keistimewaan kanggo Kanjeng Nabi. Dadi nek ana garwane Kanjeng Nabi kok njaluk ning gone Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula ngersakake Mas, kaya wong wedok-wedok liya. Nggih, kaya wong wedok-wedok liya. Kanjeng Nabi ngowe pilihan. Ya wis, sampeyan tak tokono apa? Emas. Tak tokono perhiasan, tapi nek sampeyan wis tak tokono tak tolak. Yo Kanjeng Nabi. Nek sampeyan siap dadi bojoku, ya ora usah pengen ngene iku. Dadi aja sampeyan bayang nek kemudian garwane Kanjeng Nabi itu mewah-mewah mboten nggih, biasa-biasa wae nggih, biasa-biasa. Mewah bojone sampeyan lho mewah. Apa meneh nek metu, ketemu karo bojone ora tau pacakan, metu pacan. Sing nukokno iku bojone, sing sengsara malah apa? Bojone dhewe, sing menikmati tanggane. Wah, kacau. Lha iku kaitane karo nasih mansuh. Lah untuk kaitannya syariat Kanjeng Nabi piyambak itu juga terjadi nasih mansuh. Mulai sampai hati-hati ya, sampai hati-hati. Contoh kayak gini diantara nih. Kanjeng Nabi niku nate sholat madhep Baitul Maqdis ning Palestina, sholat madhep Baitul Maqdis selama 16 bulan. Wa fi riwayatin, dalam sebagian riwayat yang lain itu 17 bulan. Nggih. Ning gone kitab Sahih Bukhari wonten nggih. Dadi Kanjeng Nabi nate nglampahi salat madhep ning gone Baitul Maqdis selama 16 bulan, sebagian riwayat 17 bulan. Kemudian dinasakh, dirubah. Kanjeng Nabi kudu salat madhep ning gone Ka'bah. Nggih, madhep ning gone apa? Ka'bah. Lah umat-umat sadurunge Kanjeng Nabi, nggih, umat-umat sadurunge Kanjeng Nabi salate madhep ning gone Baitul Maqdis. Nggih, mulane Kanjeng Nabi itu dapat gelar Imamal Qiblataini. Ya, sampai biasa maca ya Nabi salam alaika, meskipun gak paham kan sebenarnya ya Nabi salam alaika. Itu kan ada nggih, di antara sanjungane pengarang terhadap Rasulullah itu ya Imamal Qiblataini. Wahai imamnya dua kiblat. Karena Kanjeng Nabi ku nate ngelampahi salat madhep Baitul Maqdis, pada akhirnya dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi kon madhep ning gone Ka'bah. Sehingga saat ini sampeyan gak oleh salat kemudian madhep ning gone Palestina. Alasannya gara-gara Kanjeng Nabi tahu salat madhep ning gone Palestina. Ketara ora tau ngaji, utawa ngaji yo turu. Lah nggih. Itu kaitannya karo nasih mansuh. Nggih. Di antaranya meneh nggih, di antaranya meneh kaitannya karo salat. Kanjeng Nabi sebelum Isra Mi'raj itu jangan sampean bayangkan kemudian tidak sholat. Kanjeng Nabi tetap sholat. Buktine kumil laila illa qalilan nisfahu awingkus minhu qalilan nggih. Kumil laila illa qalilan nisfahu awingkus minhu qalilan. Jadi biar ngene lho ya. Sadurunge ana sholat 5 waktu, saya yakin sampean mungkin gak kuat. Mulane bejo sampean lahir saiki.
Umpama lahir sadurunge Isra Mi'raj. Wah, kira-kira kita ora siap dadi sahabat sampean. Lho bayang lho. Malam itu kalau 12 jam, malam kalau 12 jam, berarti separuh itu harus sampean gunakan untuk qiyamul lail. Jadi kira-kira 6 jam. Padahal sampai nek sholat 5 waktu itu 5 waktu itu saya yakin tidak melewati sampai 10 menit. Sholat subuh misal 1 menit, ya, kan kilat tenan, kilat tenan. Engko dhuwur ya 2 menit, ya kabare asar 2 menit. Kira-kira di total itu ora sampai 10 menit. Ngono saya rasa-rasen. Yakin saya rasa subuh kadang kodok, orang itu kadang bolak-balik. Sedangkan dulu sebelum terjadi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi belum mendapatkan amanah yaiku rupane salat 5 waktu. Salate kuwi separuh malam. Ora kok di pertengahan malam mboten nggih. Separuh malam itu digunakan untuk salat. Dadi nek wengi ku 12 jam, kira-kira 6 jam itu kanggo salat tok. Ora sedo ngopi sampean ya, ora sedo ngopi. Kemudian ada revisi, ada nasih, yaitu sholat cukup dengan apa? Sholat 5 waktu. Ngono wae saya ngenyang wae kok senengane kok. Itu diantara seperti itu, jadi ada nasih, ada mansuh. Kemudian lagi diantara nasih mansuh, yaitu kaitannya dengan wudu. Perkara kuwi nek wis kenek geni, kok sampean demek, sampean dalam kondisi duwe wudu, otomatis wudune sampean batal. Apa wae sing kena geni, nggih, apa wae sing kena geni. Kemudian sampean demek utawa sampean kedemek lah, ora sengaja. Sampean dalam kondisi duwe wudu, otomatis wudune sampean batal. Berarti engko nek arep salat, ya wajib wudu meneh. Lah ya bayangno le sampean bar mangan gedang goreng. Mbok piye-piye kena geni. Wong dimasak wong digoreng ke. Sampean bar mangan arep salat duha, ya wudune. Sampean moro ning gone masjid niate pe Jumatan karo rokokan. Terus sing muadzine langsung qomat, sampeyan wajib wudune. Ora iso langsung apa? Jumatan. Rokok kira-kira ono gendine ta ora? Tetep ora ngene-ngene. Nggih. Lah seandainya syariat itu nanti dilanjutkan, kita itu berat. Kemudian itu dirombak oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Piye carane wong kuwi meskipun kena sesuatu sing tau nempel ning gone api wis ora wudu meneh. Nggih. Dadi umpama syariat mau kok ternyata dilanjutkan, sampean pegelen rokokan, wudu. Akhirnya rokoke sing lanjut wudune prei. Kira-kira ngono. Ya lha niki kaitane karo nasihat ya. Lah terus meneng ngeten nggih. Di antara hikmah kenapa dalam Al-Qur'an itu ada nasih mansuh. Nggih, sing jelas ning gone Al-Qur'an itu disebutno manan sahmin ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ketika Allah Subhanahu wa taala itu menasih, menghapus satu ayat, satu syariat atau mengakhirkan, maka Allah Subhanahu wa taala pasti menghadirkan sesuatu yang lebih baik daripada yang dihapus. Sampean jangan punya mental seperti mentalnya orang Yahudi. Mentalnya orang Yahudi itu ketika ada peristiwa nasih mansuh, mereka itu gak setuju. Mulanya orang Yahudi itu ketika melihat Kanjeng Nabi Muhammad dengan para sahabat sholat menghadap Baitul Maqdis, itu senengi ra kaprah. Karena ada kemiripan dengan syariat wong Yahudi. Tapi ketika Nabi Muhammad itu diperintahkan untuk menghadap Ka'bah, mereka itu nyinyiri Nabi Muhammad itu sepol-polan. Iku nuduno wateke wong Yahudi itu tidak mau menerima nasih mansuh. Tapi karakter orang mukmin, apalagi umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, itu ada sebuah makalah yang mengatakan al-mukmin yatba'u al-huda lal hawa. Wong mukmin iku mestine karaktere wong mukmin iku anut ning gone pituduhe pangeran, pituduhe Kanjeng Nabi, ora kok anut hawa nafsune. Sedangkan karakter wong Yahudi ku nuruti hawa nafsu. Nek ketoke syariate Muhammad kok nyocoki ning gone syariate, yo dene seneng. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad nggawa syariat yang berbeda dengan syariate wong Yahudi, mereka akan menolak. Bahkan ngelak-ngelak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dadi iki kaitane karo nasih mansuh.
Kemudian dengan adanya nasikh mansukh itu diantara hikmahnya adalah supaya kita sebagai orang mukmin itu benar-benar tunduk ning gone pangeran ta ora. Kira-kira seperti itu. Nggih. Jadi kira-kira kita kuwi tunduk temenan ning gone pangeran apa tunduk ning gone hawa nafsu. Semisal satu contoh gini. Syariat Kanjeng Nabi Muhammad biyen kuwi ana syariat ketika dalam medan perang. Wong mukmin siji, wong Islam siji kudu siap menghadapi wong kafir 10. Nggih, kira-kira kuwi wis dadi ote-ote kira-kira nggih. Lah iya wong siji kudu siap menghadapi wong 10. Sehingga ketika satu orang ini kok ternyata mundur, maka mundurnya divonis haram. Jadi wong siji nek lagi adep-adepan karo wong 10 kudu tetep maju. Lah beda nek luwih saka 10, semisal jumlahe wong kafir 11, utawa 12, utawa 20, utawa 100. Ternyata wong Islam dhewean mundur mboten napa-napa, tidak divonis haram. Tapi kalau ada satu orang muslim kemudian berhadapan dengan orang kafir 10, ya orang kafir apa? 10, maka tetap harus maju, nggak boleh mundur. Ada perubahan syariat. Akhirnya ono syariat yang merevisi wong muslim siji kudu ngadepi wong kafir loro tok. Nek luwih saka wong loro kok ternyata mundur, berarti mundure boten apa? Boten haram. Nggih. Iku kaitane karo nasikh mansukh nggih. Dadi kita itu disuruh tunduk dengan aturannya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wis iku ana kaitane karo nasikh mansukh nggih. Wal amilan am lan lafat sing am wal khosilan lafat sing khusus. Wal amilan lafat sing am wal khosilan lafat sing khusus. Wan nasilan nas. Wa dzahiri lan lafat sing dzahir. Wa kaifiyat istimalil ba'di lan carane nggunakno sebagian minhu sangking lafat Quran ma'al ba'di ing dalem sebagian kang liya. Wa huwa utawi ma yata'allaqu bi ahkamihi al ilmu iku ilmu alladzi kang yusamma kang den arani apa alladzi den arani usul al fiqhi ing ilmu usul fiqih. Wa yatanawwalu lan mencakup lan mengku apa usulul fiqih as-sunnata ing hadis aidun halimane. Nggih, aidun halimane. Jadi dadi iki memang dianggap penting karena gini nggih. Zamane Sayyidina Ali ora kaya saiki. Zaman Sayyidina Ali karmo wajah kok ana wong posisine dadi mubalek manggon iku di podium, iku mesti ngalim tenan. Sekali orang ngalim diusir. Nggih. Iku zaman Sayyidina Ali. Mulane zaman Sayyidina Ali ku nate Kanjeng Nabi Sayyidina Ali mlebu ning masjid. Nggih. Mlebu ning masjid ternyata ana sing pidato. Bareng ana sing pidato sing ngrungokne ditakoki Sayyidina Ali. Nggih, takoki Sayyidina Ali. Iki bener wong alim ta ora? Sing dadekno kita iku wedi ning gone pangeran ta ora? Kemudian sing pendengar, jenenge pendengar ora patek ngalim, jenenge pendengar ora patek ngalim. Nggih, niki leres. Ya, wong lanang sing dadekno kita wedi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Jawabe Sayyidina Ali ora. Iku wong lanang sing pengen viral. Nek cara bahasa saiki tetep wong lanang sing pengen apa? Sing pengen viral. Spontan Sayyidina Ali maju. Ditakoki, "Awakmu ngerti nasikh mansukh ta ora?" Nggih. Dadi awakmu ngerti nasikh mansukh apa? Ora. Jawabane mubalik mboten ngertos. Ya wis, mulai saiki metu saka masjid kene aja balik neh. Iku zaman Sayyidina Ali. Dadi mubalik kudu ngalim tenan zaman biyen. Saiki ora usah ya, saiki sing penting pendengar iso guyu laka-laka iso. Padahal yang dinikmati ya itu nggih. Jadi beda jauh dengan zaman Sayyidina Ali. Jadi zaman Sayyidina Ali itu memang mubalik kudu ngalim tenan. Sekali orang ngalim ya siap-siap diusir. Soalnya kayak nerangno kaitannya karo syariat. Wong nerangno syariat kok orang ngalim itu repot. Kuatir malah apa? Sesat menyesatkan. Bahkan ada sebagian redaksi adalah halakta wa ahlakta. Awakmu iku wis rusak, ngerusak wong liya. Wis ngerusak ya ngerusak apa? Wong liya. Dadi tek komentare Sayyidina Ali sampai seperti itu. Halakta wa ahlakta, awakmu wis rusak, tek ngerusak wong liya. Iku zaman-zaman biyen. Tapi aja sampean pada zaman saiki
Nek ketok mubalek guyokno wong terus sampean ra gelem ya aja. Malah repot. Bismillahirrahmanirrahim wa amal mutammimatu. Lan ana pun utai pira-pira ilmu kang nyempurnake fil asari ing dalam pira-pira hadis wal akhbari lan pira-pira hadis. Fal ilmu mongko iku ilmu birrijali kelawan pira-pira wong lanang, kelawan pira-pira tokoh wa asamihim lan pira-pira jenenge arijal. Wa bi asami sahabati lan kelawan pira-pira jenenge sahabat wa sifatihim lan pira-pira sifate sahabat. Jadi yang berkaitan dengan hadis adalah kita harus mengenal rawi itu siapa, orang yang meriwayatkan hadis ini siapa. Karena nanti berdampak hadis itu diterima atau tidak. Oke. Semisal kayak gini, sampean tahu ngrungokno hadis. Kadang hadis kuwi diviralkan sebagai hadis tapi bukan hadis. Diviralkan sebagai hadis tapi bukan apa? Hadis. Contoh nggih. Seringkali nek pas mulut iku kadang mubalek nyampekno hadis man adzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Nggih. Biasanya sampean nekani pengajian mesti ono ngene ku. Nekane pengajian ngrungokno tenanan dalile ora kok guyune nggih padahal iku biasane mubalek ana sing nyampeno man adzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Sapa wonge sing mulyakno kelahiranku, yakni kelahiran Kanjeng Nabi, maka aku akan menjadi orang yang mensyafaati dia pada hari kiamat. Meskipun kandungan kata-kata ini benar, tapi ini kebetulan hadis. Tapi biasanya mubalek kan ngomong, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Gawe promosi, gawe apa? Promosi. Sapa sing gelem mulyakno kelahiranku, maka saya akan menjadi orang yang mensyafaati dia pada hari kiamat. Kandungan maknanya benar, tetapi ini kebetulan hadis. Padahal orang itu kalau mengutarakan sesuatu di atas namakan Kanjeng Nabi, falyatabawa maq'adahu minan nar. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikano man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sapa sing tau bodoni, entah isine bodoni iku bener mbok salah, mengatasnamakan aku dengan disengaja, maka siap-siap manggon tempat ning gone neraka. Okay. Lah biasanya sidik-sidik kola Rasulullah, sidik-sidik kola Rasulullah. Tapi kadang orang teliti bahwa ini bukan hadis. Contoh semisal meneh, orang hadis hubul waton minal iman itu gak ada. Iku dawuh ulama. Tapi kadang kan mubalek gak patek cerdas, tapi pas ketepaan laris itu ya. Kemudian kola Rasulullah hubul waton minal iman. Nggih. Wis lah sampean kok sebagai pendengar ndang mulai sebenarnya itu berganti. Itu tenan. Meskipun Kanjeng Nabi piyambake seneng karo tanah air. Salah satu hadis yang di situ digunakan oleh para ulama untuk menyimpulkan bahwa hubul waton minal iman itu adalah Kanjeng Nabi nek sangka perjalanan di luar Madinah kok ternyata beliau arep pedhek Madinah kendaraane dibanterno. Tujuannya apa? Tujuannya gen cepet tekan apa? Madinah. Ternyata dari hadis itu nggih, ulama mengatakan bahwa cinta tanah air itu termasuk apa? Iman. Di antara salah satu dalilnya ternyata Kanjeng Nabi nek sangka perjalanan jauh mulai kok wis pedhek Madinah, durung tekan Madinah pedhek apa? Madinah iku kendaraane dibanterno, gendang cepet tekan apa? Madinah. Nggih. Lah nek iki ono hadise pancen. Tapi nek hubul waton minal iman iku boten hadis. Aja sampai salah paham, mulai sidik-sidik sampai ada jalur Pak Rofi itu kola Rasulullah hubul waton minal iman. Wah ini ngapokno wong iki. Jadi iki kaitannya kalau rawine sapa, jenenge sapa, sahabate sapa. Nggih. Karena pancen angel nggih. Kadang ngeten nggih, kadang ngeten. Iki bahas tentang hadis sithik sampean ken rodok mumet lah, rodok mumet. Mosok ngaji kok biasa-biasa wae terus ken rodok. Hadis ngene nggih. Rawi itu sangat penting. Nggih, rawi itu sangat penting. Karena gini, ketika sampeyan ngriwayatno hadis sangka gurune sampeyan. Nek zamane Imam Bukhari, guru iku kudu dipilih.
Bukan hanya alime tok, tapi taate piye, wiraine piye. Iku kudu teliti tenanan. Salah satu yang pernah dialami oleh Imam Bukhari, nggih, meskipun mungkin saat ini kita sulit untuk melakukan, nggih. Imam Bukhari niku nate golek guru. Beliau wis ngalim, nggih, tapi pada saat itu pancen pada masa-masa beliau iseng golek ilmu. Ternyata beliau itu mendengarkan ada seorang ulama ngalim hadis, apal hadis pirang-pirang. Akhirnya Imam Bukhari menuju kepada ulama itu. Setelah nenggone omahe ulama itu, ternyata ulama itu tahu bodoni. Imam Bukhari ngerti langsung. Wong lanang kuwi ulama itu memiliki khimar, kewan sing dalam kondisi berot. Jadi ucul nggih, ucul. Kemudian ternyata khimar itu tek bodoni. Tek bodoni yiku tek gawana sak, kaya-kaya jerone sak iki isine suket. Tujuane khimare gen medhek. Ternyata setelah dibuka, nggih, karung kuwi ora isine suket tapi isine apa? Watu. Itu disaksikan oleh Imam Bukhari. Goro-goro Imam Bukhari menyaksikan ulama itu bodoni khimar, ora sedo ngaji Imam Bukhari. Nggih, pancen golek guru kok angel. Iku zamane Imam Bukhari kaya ngono. Padahal ku bodoni khimar. Lah iya, umpama ana wong bodoni menungso malah tambah nemen kuwi. Iku ana ulama ngalim hadis, apal hadis ewonan. Iku bodoni khimar wae Imam Bukhari ora sedo ndadekno ulama itu sebagai guru. Wes ya, dadi kaitannya karo hadis seperti itu. Karena apa? Karena gini nggih. Kaitannya dengan hadis, sampean golek guru kok sembarangan. Khawatirnya adalah ning hadis iki bener dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi goro-goro gurune sampean ora bener, maka hadis ini potensinya adalah tidak diterima. Padahal iku dawuhe apa? Kanjeng Nabi. Mulane kita kudu ngerti gurune kita sapa kudu ngerti. Iku penting nggih, banget apa? Pentingnya. Kemudian meneh kudu ngerti jeneng-jenenge sahabat. Nggih, jeneng-jenenge sahabat. Karena jenenge sahabat itu biasanya kembar-kembar. Ana Abdullah itu jenenge ana Abdullah bin Umar bin Khattab. Ana Abdullah bin Abbas. Nggih. Dan masih banyak yang lainnya. Jenenge padha-padha. Nek sampai ada jenenge wis dhewe-dhewe iki jenenge apa? Dhewe-dhewe. Kemudian jenenge dawa-dawa malah ya. Zaman sahabat iki jenenge apa? Pendek-pendek ya. Kemudian meneh sifatnya sahabat. Sifatnya sahabat itu juga harus difahami. Satu nggih. Memang tujuannya kayak ditiru. Ya tujuannya kayak ditiru. Aja salah paham. Karena sahabat itu adalah generasi di mana sangat diapresiasi oleh Rasulullah. Sampai Rasulullah ngendikakno khairul qurun qarni summal ladzina yalunahum. Api-api generasi, api-api masa yaitu masaku. Masaku itu yang dimaksud adalah masanya Kanjeng Nabi bersama dengan para sahabat. Summal ladzina yalunahum, kemudian generasi setelah sahabat. Istilah kita adalah generasi para tabi'in. Itu generasi yang kedua setelah sahabat. Tahun 101 sampai 200. Kemudian summal ladzina yalunahum, kemudian generasi selanjutnya. Istilah kita kemudian tabi'in. Kalau dalam bahasa ulama itu adalah atba'ut tabi'in. Itu mulai tahun 201 sampai tahun 300. Jadi kurun pertama, kurune sahabat itu tahun 1 Hijriah sampai tahun 100 Hijriah. Tahun 1 sampai tahun 200 iku generasi para tabi'in. Kemudian 201 sampai 300 iku generasi atba'ut tabi'in. Lagi tek bahasa ulama ini adalah generasi masa keemasan. Karena apa? Karena pada masa itu di mana masa Rasulullah itu sangat mengapresiasi. Khairul qurun qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Lah kenapa mereka itu diapresiasi? Karena melihat akhlake, sifate, perilaku ini apik. Mulane nek nggone cara bahasa hadis, ora oleh kita iku ngarani zaman iki elek. Karena sing elek iku mesti wong pada saat itu. Ora kok zamane.
Dadi nek sampean ngelek-ngelek zaman iku hakikate nek cara bahasa hadis sampean ngelek-ngelek dat sing nyiptakno zaman. Lah dat sing nyiptakno zaman iku Allah Subhanahu wa taala. Mulai sampean nek ngarani zaman iki zaman edan iku hakikate penghuni masa pada saat itu sing edan. Ora kok zamane sing edan. Dadi sampean saiki tahun 2000 apa iki 22 zaman wis edan. Berarti nuduhno sampean ngarani sampean dhewe edan. Nggih. Karena zaman itu sampai arane edan, gara-gara penghuni wis edan. Nah, di antara penghuni pada tahun 2022 adalah sampean piyambak. Lah iya wong kok ngelek-ngelek awake dhewe kok sampe kaya ngono ya. Dadi kaitane karo masa. Nah, saiki tak terangno kaitane karo sifatnya para sahabat nggih. Sing perlu sampean tiru meskipun gak harus semuanya nggih, gak harus semuanya. Karena saya yakin kita gak siap nggih. Contoh nggih. Iki sing sesuai dengan riwayat hadis wonten sahabat Kanjeng Nabi niku sing jenenge Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri niku sahabat Kanjeng Nabi sing tinggal wafat oleh ayahnya nggih. Ditinggal wafat oleh bapak itu pada saat beliau masih kecil. Karena bapak kuwi meninggal pada saat perang Uhud. Lah ternyata bapake Abu Sa'id kuwi ternyata ninggalo utang pirang-pirang. Nggih, ninggalo utang pirang-pirang. Sampai Abu Sa'id kuwi mungkin kalau dalam bahasa sekarang wis kualan untuk melunasi hutangnya apa? Bapake. Niku nate. Karena dalam kondisi wis nek cara wong saiki wis mumet lah, wis mikir tekanan saka kono saka kene. Suwane gare Kanjeng Nabi. Suwane gone Kanjeng Nabi pada saat itu Kanjeng Nabi itu bersama dengan para sahabat. Suwane gone Kanjeng Nabi. Abu Sa'id Al-Khudri niku dereng matur ning gone Kanjeng Nabi, ternyata Kanjeng Nabi wis ngendikakno. Ya. Wong sing ning kono kok ngrasa sugih, mongko Allah Subhanahu wa taala bakal ndadekno wong kuwi sugih. Dan seterusnya, hadisnya panjang. Jadi Abu Sa'id itu durung matur, iku Kanjeng Nabi wis ngendika. Sampai Abu Sa'id kuwi krentek ning gone atine, sing tik maksud Kanjeng Nabi mesti aku. Akhirnya ape nyampekno cara gampane ape curhat, iku gak sedo. Karena wis tik sindir Kanjeng Nabi, cara wong saiki tik sindir Kanjeng Nabi. Iku peristiwa pertama. Gara-gara mikir utangi bapake. Kemudian meneh untuk yang kedua kalinya. Ya misinya ya sama, karena sudah dalam kondisi kesulitan, suan menen dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi juga bersama dengan para sahabat banyak. Abu Sa'id Al-Khudri niku durung nggih, durung matur ning gone Kanjeng Nabi, ternyata Kanjeng Nabi wis ngendika. Tapi bahasanya umum, ora kok langsung nyindir ning gone Abu Sa'id boten. Dengan bahasa yang umum. Akhirnya Abu Sa'id yo ora sedo meneh curhat ning gone Kanjeng Nabi. Itu dalam kondisi kesulitan nyaur utang kangelan. Dadi ora kok sithik-sithik njaluk mboten. Wonten meneh sahabat Kanjeng Nabi di antaranya adalah Jabir bin Abdillah. Jabir bin Abdillah niku sak omah, nggih. Sak omah niku jumlahe 11. Soale Jabir niku duweni bojo siji. Adike Jabir jumlahe 9. Dadi nek total sak omah kuwi jumlahe 11. Jabir itu persediaan makanan satu hari itu cukup gelem ra gelem ya karena memang punyanya itu cuma satu sok itu sampai kilo niku 2,5 kilo. Kita globalkan 2 kilo apa? Setengah. 2,5 kilo gawe sedina sewengi, persediaan ya cuma itu tok kanggo 11. Padahal wong Arab kuwi nek mangan wedhus siji utuh iku standare kanggo wong 4. Yo dase wis ilang, maksudnya dase wis ilang, jerane wis ilang. Iku standare kanggo wong 4. Lah bayangno lho 2,5 kilo kanggo wong 11. Standare wong Arab nggih. Dadi banget ya banget kangelane. Nggih. Wis iku kaitane sifat-sifate sahabat kaitane karo daharan. Terus meneh omah. Nggih, omah. Dalume Kanjeng Nabi piyambak iku nek cara bahasa Al-Qur'an sampiyan ngucapno salam banter sithik sajromahe krungu kabeh.
Sampeyan bayangno sampeyan gadhe omah. Ana wong mertamu, uluk salam assalamualaikum rondok banter sithik. Iku sak jero omahe krungu kabeh. Nek omahe Kanjeng Nabi tek sifate kaya ngono, berarti nuduhno daleme Kanjeng Nabi cilik. Omahe kita wis kegeden kan. Omamu wis gedhe, ora usah sambat, wis ora usah apa? Sambat. Sampeyan kadang iku kudu bandingno karo Kanjeng Nabi. Mau sampeyan kadang pawone ning guri, ana wong uluk salam saka arep, assalamualaikum, assalamualaikum. Tetep sing guri ra krungu kok. Iku berarti nuduhno wis gedhe ngono lho, wis apa? Wis gedhe. Lah ya bayangno daleme Kanjeng Nabi, wong sing paling apa mulya sak alam donya iku kira-kira nek ana wong salam saka luar rumah assalamualaikum suarane tik banterno sithik iku sak jero omah krungu kabeh. Dadi banget cilik. Terus meneh aja sampean bayangno daleme Kanjeng Nabi ana keramike omahmu wis enak gitu. Kucing sampe kepleset. Kucing iku saking nyamane nggih, saking apa? Nyamane. Zamane Kanjeng Nabi ora kaya ngono. Nggih. Mulai dalam urusan omah kita itu sudah mewah. Urusan makanan kita sudah mewah. Zamannya Kanjeng Nabi ora ono istilah roti alus juga ono, mesti kasar. Lah ora kasar piye? Alat gawe ngayak mboten wonten. Dereng wonten pas wektu kuwi. Mulai sampai ono sahabat nyeritakno, lah ya kok mikir roti alus. Alat sing gawe apa mbedakno ya, tepung sing alus karo tepung sing kasar kuwi ora iso. Gara-gara durung ono apa? Alat. Mulane roti zamannya Kanjeng Nabi ku mesti kasar. Sampai agel mlebu Indomaret, Alfamart, milih roti sing alus, sing empuk, ono kabeh. Karena kira-kira duwite ono ta ora ono iki. Dadi kita itu sudah enak ya. Mulane biyen ono sahabat Kanjeng Nabi, matur ning Kanjeng Nabi, gara-gara lesuwen satu hari satu malam nggih. Kanjeng Nabi niku kula niki kelaparan satu hari napa? Satu malam. Jawabe Kanjeng Nabi ya enteng. Ojo kok awakmu. Aku iki Rasulullah. Utusane pangeran. Aku durung mangan 3 dina 3 bengi. Lah sahabat dawuh Kanjeng Nabi kaya ngono, ya wis, sampean watoaken. Lah iku Kanjeng Nabi kaya ngono, apa meneh aku dadi wajar ngono lho. Sampean mangan sedina wengi isih kuat 3 kali kok. Ya meskipun kadang utang barang tetep kuat apa 3 kali. Dadi wis mewah, wis mewah. Lah iki pentinge mempelajari sifat-sifat apa para sahabat. Kira-kira gawe bandingno. Ora kok sithik-sithik ngeluh cah urip kangel kabeh ini aja nggih. Kita itu wis genah wis apa? Wis genah nggih dibandingno para sahabat. Meskipun para sahabat itu sugih. Ya ono sing sugih kok Sayyidina Utsman ya sugih, tapi jangan sampai bayangkan kemudian hidupnya berpoya-poya mboten. Karena prinsipnya Sayyidina Utsman diantaranya adalah sekali ono panggilan Kanjeng Nabi sedekah, langsung ditokno. Iku Sayyidina Utsman. Mulane nate mboten lepat niku Kanjeng Nabi ngumumno, perang iki butuh dana banyak. Spontan 700 onta dengan seluruh perlengkapan peperangan. Itu sudah disiapkan Sayyidina Utsman. Sampeyan bayangno onta siji 30 juta. Standar minimal 30 juta iku ping 700. Kira-kira sing ngalih miliarder gitu. Itu Sayyidina Utsman. Ngono isa Kanjeng Nabi sing ngumumno, peperangan itu masih butuh dana banyak. Nggawa meneh sampai 3 kali. Setelah 3 kali kemudian Kanjeng Nabi ngendikano madhar Utsman ba'da hadi. Ora ana perkara sing bahaya di Sayyidina Utsman sawise peristiwa iki. Iku apresiasine Kanjeng Nabi ning Sayyidina Utsman. Tapi aneh Kanjeng Nabi iku ngumumno. Ora kok langsung nunjuk awakmu mantuku. Aja nggih. Kenapa? Karena prinsip Nabi, Kanjeng Nabi niku mboten kersa mlebu swarga dhewean. Ngejake mesti bareng-bareng. Mulai sampeyan ora usah kaget ya, ora usah kaget. Nek ana ulama tenanan, ketika semisal bangun pondok apa kok ngumumno butuh dana. Iku ora kok kemudian nyugeno pribadi mboten nggih. Memang prinsipnya beliau nek ngalim tenanan iku mesti niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu punya jiwa piye carane aja sampai mlebu swarga apa dhewean. Ora usah sampean kaplingi dhewe ora usah nggih swarga. Ngejak wong liya ngono ngejak apa? Ngejak wong liya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ilmu lan ngawuri bil adalati kelawan sifat adil firwati ing dalam pira-pira rawi. Firwati ing dalam pira-pira rawi. Wal ilmu lan ngawuri bi ahwali kelan pira-pira tingkae rawi. Liyatama yaza supaya dadi beda apa ad-dhaifu hadis sing dhaif anil qawi saking hadis sing kuat.
Jadi ono hadis sing dhaif, ono hadis sing qawi, kadang latar belakangnya adalah rawi. Nggih. Dadi hadis sing dhaif iku kaya ngene nggih. Hadis sing dhaif iku ora kok kemudian ning kono sampean buak mboten. Hadis sing dhaif ora usah tak lakoni mboten. Ulama-ulama yang pakar hadis diantaranya adalah Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki nggih. Niku sebagian hadis yang dicantumkan dalam karangane beliau itu ternyata ya hadis dhaif. Tapi dalam urusan mengamalkan itu diperbolehkan. Kalau dalam urusan menelurkan sebuah hukum, memutuskan sebuah hukum itu nggak boleh menggunakan hadis dhaif. Tapi kalau hadis dhaif itu tujuannya untuk diamalkan, maka boten napa-napa. Contoh kayak ngene nggih. Sampeyan menawa ya gen gedhe sirahe nggih, gen gedhe sirahe, gen setengah pede lho. Ora kok cilik ati wae senengane. Wonten hadis niku meskipun hadis niki hadis dhaif sampeyan ngamalna mawon, man qadha hajata akhi al-muslim kaman hajja awi tamar. Wong kuwi nek nekani keperluane dulure sing muslim. Semisal contoh sederhana sampeyan te undang tahlilan sampeyan teko. Teko tok kan semeneng. Meskipun ning kono pas maca yasin ngantuk-ngantuk, pas la ilaha illallah gedak-gedek tok tapi ora maca la ilaha illallah. Iku tetep qadha hajat akhi al muslim. Iku cara ganjaran ning nggone hadis dhaif kaman hajja awi tamar. Kaya wong haji kaya wong umroh. Sampeyan haji mrono butuh jutaan. Kira-kira nanti hitung keuangan jelas ora cukup ya, ora cukup. Daftar wae durung kok daftar durung. Tapi ternyata ana hadis man qadha hajata akhi al muslim kaman hajja awi tamar. Wong sing nekani keperluane wong muslim iku ganjarane kaya wong haji kaya wong umroh. Di antarane meneh sing tek sampeno oleh sebagian habaib nggih, sebagian apa? Habaib. Nggih, dan ini juga termasuk hadis. Kita itu kadang aneh. Pada saat kita mau Mekah, nyawang Ka'bah sumpun ngira Ka'bah. Nggih. Sampai sing durung mara ning Mekah misalnya pengen mara Mekah, nyawang Ka'bah. Padahal nek cara hadis boten ngoten nggih. Cara hadis ana wong kok nyawang wajahe wong tuane, seneng. Sampeyan nyawang wajahe wong tuane sampeyan seneng. Lagi nyawang tok lho. Nggih lagi nyawang tok. Iku ganjarane dilipat gandakan dibanding ganjarane wong nyawang Ka'bah. Wong nyawang Ka'bah iku ngibadah, nyawang tok. Nisbate ora tawaf, ora salat ning Masjidil Haram. Nyawang Ka'bah tok iku ganjaran. Tapi itu jauh dan kalah dibanding nek ana wong nyawang wajah wong tuane pada saat dia nyawang ternyata dia seneng. Iku nek cara hadis. Tapi repotnya kita, kadang kita ngibadah nuruti nafsu. Nggih nuruti apa? Nafsu. Moro Mekah kan kita keren ngono kita apa? Keren. Nggih. Nek nyawang wong tuane ora pati kita keren itu piye nggih. Sampai dia niat ibadah apa keren-kerenan nggih. Padahal nek cara hadis meskipun hadis niki hadis dhaif nggih. Tapi nek sampean ngamal kan mboten napa-napa. Sampeyan nyawang wajah wong tuwa, durung ngambung tangane nggih. Durung ngamploki apa? Wong tuane. Nisbate sampean lagi nyawang dalam kondisi sampean nyawang sampean kok seneng iku ganjaran dilipat gandakan dibanding wong nyawang apa Ka'bah. Lagi mesti ini kudu dadi keyakinan dalam artian nek kita iso bangga dengan melihat Ka'bah mesti ini ya kita bangga nyawang wong tua. Lah kadang wong nyawang wong tuane malah sumpah Allah lah temong kuwi wae repot fitnah zaman akhir yang ngene iki nggih. Wes nanti tobati saturunge mati mati. Wal ilmu lan ngawuri bi amarihim kelan pira-pira umure rawi. Liyatamayyaza supaya dadi beda apa al mursalu hadis mursal anil musnadi saking hadis musnad. Hadis mursal kuwi hadis sing ning kono jenenge sahabat ora disebutno. Contoh nggih. Ana tabiin jenenge Sa'id bin Musayyib. Nggih, Sa'id bin Musayyib. Iku nggadahi guru sahabat. Sahabat duweni guru Rasulullah. Ketika sampean ngriwayatno hadis an kemudian tekan an Sa'id bin Musayyib kemudian qala Rasulullah. Berarti kan ana sahabat sing ning kono ora sampean sebutno jenenge. Lha iku jenenge hadis mursal. Dadi hadis mursal iku sampean ngriwayatno hadis
gurune sampean sempurna kabeh kecuali satu generasi yaiku generasine apa? Sahabat. Lha iku jenenge hadis mursal. Nek hadis musnad kuwi seluruh gurune sampean sebutno. Nggih. Sangka iki sampai tekan Rasulullah sampean sebutno kabeh tanpa ada yang dikurangi. Sampean tekan Rasulullah paling nek guru paling selikur kan. Dadi saya yo ora demen. Soale nek kula nate ngapalno sanad tekan Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad niku 11. Nggih, urutan ke-11. Nek Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad sampai tekan Rasulullah itu sekitar 10-an. Jadi sekitar selikuran. Jadi tekan sampean paling ya selikur, 23 lah kira-kira. Lah repot karo gurune sampean ora apal, repot iki. Maka dalika lan iku kaya mengkono al ilmu birijal sampai akhir ma utai ilmu ya ta'ala kang gumantungan apa ma bihi kelawan hadis. Fahadi mongko utawi iki ya yuhadi ku al ulum iku pira-pira ilmu asyariyah tukang basa syariat. Wa kulluha utai sekabiane al ulum asyariyah iku mahmudatun iku den puji bal kulluha bali utai sekabiane al ulum asyariyah iku min furudil kifayati setengah saking pira-pira fardu kifayah. Fa in qulta falima al hatta al fiqh bi ilmi dunya wa al hatta al fuqaha bi ilmi bi ulama dunya wa alam. Maula salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa al habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin binal ahwa limuqtahimi ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wal khir lana ma qadaya wa si'al